Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat At-Tin ayat 1 ngantos ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wattini wazzaitun. Demi buah tin lan buah zaitun. Wa turi sinin, demi gunung Sinai. Wa hadzal baladil amin, lan demi negara Mekah kang aman iki. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yekti ingsun wus nyiptakake manungsa ing dalem wujud sak becik-becike. Tsumma radadnahu asfala safilin. Banjur ingsun balekake dheweke ing papan kang sak asor-asore. Illal ladzina amanu wa amilus solihati. Kajaba wong kang iman lan nindakake amal kabecikan, falahum ajrun ghairu mamnun. Mongko dheweke bakal nampa ganjaran kang ora bakal pedhot. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Mongko apa sebabe dheweke maido ing sira bab dina piwales sakwuse ana keterangan-keterangan iku. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Apa ta ora Allah iku hakim kang paling adil. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.